Pakde asmane sinten? Rakim. Pak Rakim. Oh, bae diajak. Yo. Asik. Monggo Pak Ajak. Ayo. Asik. Oh, nak mudun ya, mudun ya. Ayo. Yo yo yo. Dalit dulit dalit. Upomo seliramu sekar balati. Aku kundangi pencari. Upomo, ayo oke. Margi Ayo. wong bagus, aku kan bakal liwati. Sinak selitang eluku semono, janji setia ning ati. Sing di omah sikile krengut-krengut. Netra rinoso kerasa rasane Midro sajagat royo kali ngono bukir lan samudra nora ilang bemanise aduh dadi asih selawase Hae lho Pak, nek hae iki yo ngene iki lho. oh nek hae metu Oh siji-siji. oke. Oke. Baik. Ah, Pak Yayu sikile gemeteran rung ya. Ndi Pak Yayu ndi? Ah, Pak Yayu ditenggo monggo juragane. Juragane sing ndi, Mas? Oh, ngoten. Oke. Pak Delosa, Bos AC. Nggih. Nyuwun sewu Bu, lidahar disikecaken nggih. Heeh. Iki Nggih. bos apa iki? Hah? Bos apa kuwi agek teko iki? Aku ya gumono. Nalikan Ya. hatiku lampah Haya. sira wong bagus.
ngendi? Sing pundi, Pak? Engko, dilane wong lagi ngumpet. Lagi ngumpet, Pak. Iya. Lagi ngumpet. Bos AC, bos AC. Bos AC putih piyayene? Sing pundi Pak Loso? Ngumpet. Wis. Nalikan Yo. Buribut, anak gandeng aku ki ora ngerti asmane to. Iki kan garwane Mas Ribut. Berarti ya Mbak Ribut to. Heeh. Iki mbok menawa nek saka Taiwan kono engko nek transferan ya iso ya, Mas. Masuk. Kita menerima dari berbagai macam pembayaran, baik QRIS, transfer maupun uang cash. Rungokne Mas. Mas, rungokne iki. Rungokne. Irama nada lho. Monggo Mbak Ribut. Janjane kowe nang monggo bapake Bayayi Sragen monggo ditego yo. Woi, Pak Narto. Yo. Itali tali.
janjine ro Pak Narto. Iki tambahine ora. Engko sik, mosok agek pindho wis. Yo halah, ora sumbut iki karo Pak Narto iki. Jancane kowe nang Terima kasih matur sembah nuwun Mbak Ribut.